Mai Mbah Joko endi? Lah iki omahe Mbah Mohesa, Mbok. Reko ngimpi ya? Ngimpi apa wong ngono dayoh jarine? Lah kok Reko Mai ngerti? Mbah Joko nang ndi? Omahe Mbah Joko nang dhuwur langit. Ndak cuma mlocot nang dhuwur langit. Lah wong wis sedo kok digolek-goleki. Reko ora kelingan po? Yo. Kok kaya wong mikir sih. Yo. Reko jenenge sapa? Kira jenenge sapa? Nyong jenenge Samini. Reko jenenge sapa? Kira jenenge sapa? Lah wong ditakoni kok bingung. Penak ra ana ngarep.